Valeu, oxe. Thì đừng nghĩ có chuyện cái này nghe được bằng sức cái là họ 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 vô rồi ít thì cái ngàn đó đấy ngàn đó cũng ngàn đó thì ngàn đó thì cái gì kiri saya memang putar kiri saya tadi orang tadi ono ge pera putar kene iki ge san anyar iki yo nyar dengkulmu anyar dulu sepatune anyar ye Mas.
Kecepatannya belum disusul kan. Jadi abalkan ini ada angkat-angkat. Kecengitan berarti. Ora iso barang istimewa mau. Enggak senter iki. Lah ya nek ngubungi ki ta, Bos? Senter ta diriku ketok ora? Ya ketok. Nek bengi kan peteng ae tambahi senter. Iki nggo anu lintang barang iki ketok ya? Iso. Iki Jupiter wae iso. Jupiter iki piye? Planet Jupiter lho. Ayo ora ketok nek saiki ora ngerti koordinate barang. Jare ora, Cok. Eh? Jupiter iso. Iki ninja iso Kawasaki liyane ya iso. Iki lho. Ngopo kuwi? Wah, Jupiter nang kene ayo. Ora ketok. Kurang adoh. Ora ketok. Ora ketok. Ora ketok. Wis. Thank you.
Nganu ya apa? Aco, bar nganu berarti cedak. Nganu ya apa? Thank you.
Terus. Kanan, kanan. Kanan, kanan, kanan. Terus. Terus. Hah? Kalau seketika kenapa sih weh? Iya, kenapa sih weh? Matunya weh, sudah. Nah. Ini yang minggir. Ditong kok kurang.
lurus ke kanan. Up. Sama aku rada lagi. Mantep tuh. Eh, kini gini. Kiri sini, Mas, kiri. Ini rada. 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 Terus. Eh? Apa, Bur? Apa ini gage-gage, Mas? Apa nih? Kawan-kawan untuk anak Arab. Sikir. Oh, gage-gage banget. Saya tekan. Kayak 30 siapa enggak? Wala kerennya telu ya. Lihat jembatan. Mundur sobat.